kita saking kelompok kalih badhe nampilaken teater ingkang temakan humor. Tepangaken nami kula Kania absen 16. Tepangaken nami kula Irfani Zahra Nurul Aini absen 12. Tepangaken nami kula Ifiana Safira Fauza absen 12. Tepangaken nami kula Zara Olia Pujahana absen 36. Tepangaken nami kula Priscilla Saryanto absen 3. Kepangaken nami kula Maman Putra Perdanu nomor absen 26. Tepangaken nami kula Muhammad Badrul Basikro absen 2 dosa. Tepangaken nami kula Nalkiar Kusuma absen 28. Tepangaken nami kula Saifuddin Surinsani absen 33. Jadu. Ayo. Apa bes? Kopian enak biasanya kok emang. Tahu di pikiran kosok emelan dari bang itu ngalah bosan ya. Itu dicetak dulu. Aku ini yang pikiran ya. Wes tak bisnis. Mau mecah nom. Bisnis apa bengi-bengi? Lo, kan? Saya ngerti. Wes apa kalau menjadi Pak RT lu? Mbak apa awi? Kan gede-gede tau ya. Iya, sama seru. Kerjaan tau dia apa? Kerjaan paling kayak. Bener kan cek nom-nom tadi. Yus no ayo ngopi ya. Kan ya mobil paling berisa anak pareng mam. Ya engko ya. Ya wes. Es. Ayo. Pas ya kamu itu. Begitu guys ya. Ya. Aku tinggal masih tuku nek dua nek wong. Nah, celali reno menubi. Apa Terang. Apa sepi? Tenan toh. Apa aku delok tutorial YouTube kok 100% berhasil ki maling ya. lanjut. Ya. Moga berhasil. Bisa. Ayo. Masuk kene Pak dingin aja pecah loro tok. Dewe ngecek sapa neh? Mbah sih. Sopo ya sing total iki dijaki? Duh, bengi-bengi ngene iki gabut iki mau apa ya? Kulo Nirvani. Apa? Rene. Betul ajak bisnis ora. Bisnis apa? Iki lho. Kalau gaya men bisnis aja. Oh mecah nom lho. Iya. Aku lewes lemoso. Apa, Iki lho, apa? Cuk. Kalau ibu RT ora. Wah, nak gede. Gak wani aku. Gede we. Ayem we. Emang aku gak wani nek Ibu RT aku mau. Gawe gak wani. rujak. Kowe nomor nek panganan to, we. Tapi lo mah aku gak wani Wes, aku. tak baturi. Enak. Aman-aman kok ya. Wis tenan yo. Semene aku kowe ngenteni mbek Danu. Tenan yo, aku Yo. sing jadi keamanane no. Ya Aku wes. sing jaga. Gampang wi kok. Gampang. Ayo no neng. Ayo. Lewat diki. Wes. Oke kene lagi nih. Anggo ki sik. Untung aku nganggo hoodie iki. Ayo. Mantap ya. Ya apa bengi-benginya apa sih kok? Ya Allah. Ini mati Bu RT. Ayo. RT. Kenapa dia RT? Ono sing apa nih sampean? Di bocah. Iku. Kowe yang median. Pak, ngopi kita timnas main nih. Iya tuh Mas. Iya kita musuh Malaysia. Wih, menang Indo sih Mas iki. Seru sih kita. Iya. Kowe yang median. Apa itu Mas? Enak apa iki? Iki lho Pak, anak sing nyolong pelemku. Endi bocah e? Ayo di mana nih Pak? Ayo di mana nih? Loh, Bet, sarungmu ndi, Bet?
Lah sarungku lagi. Sarungku enak bare. Lir aku. Piye? Sarungku yo ilang. Piye iki? Keter to le. Lah kok iso gene iki to? Wes kadung entuk iki wis. Kayak rujake timbang sak ketangkep wis. Ya wis. Golek nek esuk. Wis bengi bareng wis. Ah, pewegel saja. Wis. Lah iki lho rujane memang. Aku mau mas gawe to. Nah, Wis ayo dicek yuk. Lumayan tapi ya. Ya yo. Piye rasane? Ketut. Kecut pol kayak kelaibat. Ndi iki bocah. Kuwi lho Pak bocah sing nyolong klemek kene. Iya, wes rasa kesuwen. Ayo diparani slak bocah mireng engko. Ayo. Ayo. Pantem bali. Iki to sing nyolong kleme BRT. Lho. Oke to, Pak. Iki lho tuku. Nek iki tuku iki dikeki sing bener sing ndi? Ayo, cilik-cilik wis bijuki wong tua. Benang duwe. Yo. Bu RT lepasin saya. Ora iso. Lara piye? Saya enggak kembali, saya diajak. Ngomong ae kowe iki. Bu RT, aku gak maling, aku diajak sama mereka. Aku tuku please deh ah. Please. Ora iso. Hari ini ya. Pripun Bu enten apa? Rene ya. Gelem ae. Delok iki anakmu. Ora kaya kowe kabeh, nyolongan. Gak duwe aturan, bocah cilik. Bu kene yo pengen mangan pelem, Bu. Kok bengi-bengi keleson, Bu. Bagi-bagi to, Bu. Lah yo. Jaluk kan gak apa-apa, kenapa kudu nyolong? Gak iso ndodok lawang tak tanganmu iku. Kiting tanganmu wis. Sorry duit tangan. Sopan. Gak sopan. Kowe iki cek sekolah, kok wis wani-wanine nyolong. Mosok diurui elekno nang sekolahan. Maaf Pak, ning sekolah kene sinaune biologi. Ambil ayo kene juga masuk kelutok lho Pak, masuk kaya ngene Pak. Lah yo. Kan ono delok kamera, lang klarifikasi. Mboten usah lho Pak, mboten klarifikasi. Gak main Mboten viral. usah piye. Dan viral lho. Pak, kene iki wis duwe media sosial iki. Wis. Bu Endar juga apa, Pak? Yo. Terus nek diklarifikasi rene kene bukan deket di Pak, Pak. Kayak si Ane kuwi aja dibaleni nek sing ngongkon nyolong iki sapa? Tiffany. Lha terus sing kon aku ngono kok piye? Malah dur-duran iki. Kayak lo klarifikasi. Iya, Pak. Nyong iki klarifikasi 16 diwaca. Kowe sing kon kabeh semua cok. Dia kok sing ngejak kok. Malah dur-duran kabeh kowe. Gak Pak, aku sing ngejak men aku yo salah, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjanji boten nate maling-maling. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketahuan maling meneh, tak go nek kantor polisi lho, kowe. Nggih, Pak. Ayo pamit saling. Ngapunten ya, Pak. Nggih. Salim yo. Punten Nggih. ya, Pak. Pak ya. Ji lalu. Sapa iki? Capek nok. Ndi. Entok coba. Dulu. Pas. Iya. Mundur sini. Enggak. Nganan Siti. Rono. Mana nih Dewi atau mana nih kayaknya? Mana sih? Betul. Ini Rono, tante Rono kok. Bet entuk bet. Orang bet. Aduh bet. Waktune nek antek menyet dhewe.
Aduh. Entuk loro. Ayo, piye iki delok iki, entuk apa iki, delok, entuk apa. Oke. Lain rene. Iki, rene. Aku gak entuk, sedih. Drama kang judulaken malingnya Ibu Ete. Sadurungipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rencane Cang, kita saking kelompok kalih badhe nepangaken seskan drama atau teater ingkang temakan humor. Saderengipun tapengaken Siapa sing jadi warga? Gak sadar diri ya, Bro. Gak sadar diri to. Kan aku takut. engkol. Neraka kanan surga lu pilih mana? Aku netral aja, Kak. Maaf. piye? Mosok kene calur tok. Kepengen sih. Ngene ae. Hey guys, ini dingin banget. Hey, Ambon. Siapa yang merah? Gila, sum. Pelem jere. Alpukat kok alpukat ngene kok. Iki jumbel ya? Diombe, wis jumbel. Urung lakat nek kadinane. Sum. Rai kriminal lho, rai kriminal.